Ten mriki dipun riwayataken saking Kanjeng Nabi langsung sing dawuh, man shalla sholatul khamsi ma'al jamaah. Iki sing jamaah lho tapi falahu khamsu asya. Sing sapa wonge iso nglakoni salat 5 waktu kanthi jamaah falahu khamsata asya. Maka baginya akan mendapatkan 5 keistimewaan. Kulo dhewe yo sek latihan. Sek latihan apa? Dhuwure sek bolong urung iso jamaah dhuwure. Jamaah yo nomah Mbak Zakia wi ngono. Nek kaya Mas Umam piye nek jamaah? Wis apa Mas? Masjid terus ya. Lah iki cocok iki kok kena gawe dalil iki. Tapi delok, kok nek Mas Umam kok isih iki ya. Al awalu sapa wonge nggih sing gelem salat jamaah 5 waktu ma'al jamaah, sapa wonge sing gelem salat 5 waktu iki kanthi jamaah, maka dia akan mendapatkan 5 kemuliaan, khamsata asya. Al awalu la yusibu faqra fid dunya. Siji, wong niku ora ngarah dicoba fakir di dalam uripe nok dunya. Di wong sing jamaah rata-rata ya ora ngarah fakir. Terus mbok bantah apa ya akeh sing budal jamaah fakir ya akeh kok. Wong sing nang masjid iki lak pelarian-pelarian tok. Jawab ngono. Ngeten lho nggih. Kula kei gambaran. Kula jenengan sedaya niku diperintah kali Gusti Allah dikongkon salat, dikongkon poso, dunia sak isine iki dikekno awake dhewe. Terus enek pikiran lah ya wong sing orang ibadah hae sugih. Wong awake dhewe berjamaah salat kok ora sugih. Saman ibaratno kaya wong sing nang jero kandungan. Apa wae disediakno kali Gusti Allah. Bayi kuwi lah ya dikei tangan. Bayi kuwi ya dikei kuping, dikei mripat, dikei cangkem, dikei organ tubuhnya lengkap. Tapi dia kuwi sek urung ngerti kanggone apa. Semono uga awake dhewe ya ngono. Urip no alam donya iki kok dikongkon ngene, kok dikongkon salat, kok dikongkon ngene, kongkon poso. Lah, iki ngono sok ben kanggo bekale awake dhewe no akhirat. Padha bayi kuwi dikai apa jenenge kuping, dikai ngrungokno. Tapi sing ngrungu sapa? Mbokane. Bayi niku dikai yo nek mangan yo teko pusere teko mbokane. Bayi kuwi ya dikai sikil tapi sing mlaku ya mbokane. Dadi kula jenengan sedaya niki dilengkapi kali Gusti Allah niku nek saiki urung roh gunane, tapi sok ben nek wis metu teko donya lagi roh gunane. Lho nggih to. Kadang awake dhewe mikir cah iki kok ngene iki kenapa? Cah iki kok ngene iki kenapa? Gak roh gunane. Ya padha bayi ya ngono dikai mripat, dikai tangan, dikai sikil, tapi nang jero weteng kuwi dhek gak roh gunane. Roh nek wis metu, roh nek wis pindah alam. Tuh. Jadi sesuai dengan kados ngoten niku wau. Mohon ya kita terusno malih. Sing nomor 1 wong sing gelem salat jamaah niku ora bakal fakir di dalam dunia. Artinya fakir ora kok kurun duit tok gak lo ya, kudu luas. Wasani yarfa'ullah ta'ala inda adzabil qabri. Sing nomor kalih kula jenengan sedaya gelem nglakoni salat jamaah diangkat dari siksa kubur. Wasalisu yu'ti kitabahu biyaminih. Somben wayah nompo buku catatan amal menggunakan biyaminihi dengan tangan kanan. Warabiu yamuru ala siratil kalburok. Imare somben kabeh cahya. Mari buktine somben kabeh ora nek bukti sing saiki nyoto kan gak enek. Jadi awake dhewe kaya salat jamaah iki kaya aras-arasen marai buktine iki somben kabeh. Bayi yang ngono wae tanganem somben iso kanggo ngrawek ki Mas Umam. Sikile iso nyaduki Mas Umam misale. Kuwi kanggone lak somben. Ya toh. Bayi sing nang jero weteng ki lho. Dikandani ngono sikil ki kanggone ngene, tangan ki kanggone ngene. Kuwi nek wis metu lagi iso, nek sing nang jero weteng ya ora iso. Niku. Jadi termasuk salat jamaah kados ngoten. Wal khamisu yadkhulullah ta'ala al jannata bila hisabin wala
adzabin, mlebu swarga tanpa hisab, tanpa diazab. Niku 5 keistimewaane wong salat jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim. Ya Fattah ya Alim, Allahumma ta'ala ya futuhal arifin bi hikmatika wa ansun alayya rahmataka wa dzakirni ma nasitu ya dzal jalali wal ikram, innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Wabirawuh jamaah sing kadang sadipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah kita sedaya masih dipun paringi taufik hidayah ma'unah sawfadhalipun Allah sehingga kita sedaya saged ngampai rutinitas kewajiban kita kanthi keadaan sehat wal afiat. Muga nikmat ingkang sampun kita raosaken kita syukuri kanthi waos alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi waosan sholawat kita sedaya benjang dipun akeni umatipun lan Nabi syafaatipun syafaat wonten alam dunya lakum syafaatul uzmah benjang wonten ing dinten kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa li baitihi wa dzurriyyatihi wa barik wa sallim bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'dana istaghfiru Sha'ulana al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu arba'un. Utawi pengucap kang kaping 40. Ani Bani Abbas radhiyallahu anhu. Iku saking Sayyidina Abbas, saking Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Hina suila nalikane den takoni sapa Ibnu Abbas, ma iku apa khairul ayami utawi luweh bagus-baguse pira-pira dina. Wa malan iku apa khairus syuhuri utawi luweh bagus-baguse pira-pira wulan. Wa malan iku apa khairul a'mali utawi luweh bagus-baguse pira-pira amal. Suatu ketika Ibnu Abbas dikangleti hari sing terbaik apa, wulan sing paling apik apa, amal sing paling apik apa. Faqala mongko ngendika sapa Abdullah, ai Abdullah bin Abbas, tegese Abdullah bin Abbas. Khairul ayami utawi luweh bagus-baguse pira-pira dina yaumul jum'ati iku dina Jumat. Li'annahu krana setuhune dina Jumat sayyidul ayami iku bendarane pira-pira dina. Utawi apa bendara ya apa? Rajane pimpinane pira-pira dina. Aqtahu kang paring dina ing Jumat Allah taala sapa Allah taala li hadil ummati Muhammadiyah krana iki umate Kanjeng Nabi Muhammad. Pun ngeten. Jadi khairul ayam niku yaumul Jumat. Kula nggadahi kitab tentang hari-hari tapi tak golek iki mangko ora petuk. Jadi wakeh hari Senin niku napa, Selasa niku napa, kejadian-kejadian niku napa, kula tak golek kok ilang. Berarti ya ilmune nang kitab ora nang utek iki.
tak goleki ket wau pengen tak sejarahno, pengen tak critakno kula jenengan, pengen tak buka lah kok ora temu. Nah, terus intinya khairul ayam niku dina Jumat. Jadi Jumat niku adalah hari Jumat niku adalah pilihane Gusti Allah, di mana sinten termasuk Mbah Nabi Adam niku diciptakno ya dina Jumat, ditokno nang bumi ya dina Jumat, dilebokno balik teng swarga niku nggih dinten Jumat niku Mbah Nabi Adam. Mriki dipun critakaken winginane singin niku nate ngaos nang Suriah nggih. Jadi kenging napa dina Jumat niku kok dina sing paling utama? Nah, krana napa? Ketika malaikat niku dikandani kali Gusti Allah, "He malaikat, aku ki ape gawe makhluk jenenge menungso sing petak titahno bumi." Ya ta. Wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Nah ngoten to nggih. Jadi Gusti Allah ndah niku ya sek komunikasi. Artine Gusti Allah niku ya kandha mbek malaikat. He malaikat, aku ape ndadekno nok bumi iki enek sing jenenge khalifah, pemimpin. Nah, jawabane malaikat piye? Piye ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yusfikut dima. Gusti, nek sampean dadi menungso nang alam dunya apa gak rusak kabeh? Lho, perkara ngoten niku lho nggih. Akhire jawaban Gusti Allah piye? Nahnu nusabbiku bihamdika wa nuqaddisulat. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Dewe Gusti Allah kan ngoten wis intine ngeten. Malaikat niku dihukum kali Gusti Allah perkara nyanggah, perkara bantah. Artinya bantah itu namanya Gusti apa kok gak yang menjadikan kerusakan no alam dunia. Nah, kuwi malaikat perkara ngoten niku lho dihukum kali Gusti Allah dikongkon njaluk sepura rupane tawaf. Lah tawaf niku mang dilakukan setiap hari Jumat. Lho, makanya kula jenengan sedaya nek dina Jumat niku hukume wajib nglampahi salat Jumat, termasuk ibadah-ibadah nek jenengan teko ya khutbah kedua ya rasa nglakoni salat sunnah, langsung lungguh mbek maca tasbih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Blek lungguh. Wonten khutbah ya ora le suwe-suwe. Dingin kula ya paling suwe diluk dingin 10 menit paling gak enek 10 menit sak azane sak nikune 15 menit bedal. Nah dadi rasa suwe-suwe niku wae wis kesuwen. Nah kula sing teng ngisor kula delok jam ini delok lha kok cepet tenan moro-moro wis bar. Nah kan ngono to nggih direne Ustaz kelik dingin ngono khotbah sing penting syarat rukune terpenuhi ra usah akeh-akeh. Wong ya sing dikandani padha turu. Wis pokoke intine ngajak takwa teng Gusti Allah. Jadi ngono. Ampun nggih khairul ayami yaumul Jumat. Wa khairus suhuri. Terus nyuwun sewu nek kula jenengan sedaya ngenteni azan Jumat niku kadang awake dhewe lagi teko pun tak bolak-balik tak sampekno nggih. Aja sampe nek ngenteni azan niku tangane sendakep. Aja sampe mbek selenden apa tembok nendes kombet itu nendes kombet ini diwalik kan senden tembok itu ya senden tembok mbek tangannya mbek ngene aja nggih carane piye ngapuran rancang nggih ngeten wis pokoke ngoten nggih niku nek ngenteni azan kebanyakan awake dhewe kan tekone pas azan kadang pas wayah qomat bareng lagi teko niku sing penting. Bismillahirrahmanirrahim wa khairus syuhuri tak cepet mawon iki ana untuk wakeh iki. Wa khairus syuhuri utawi luweh bagus-baguse ulan syahrul ramadhani iku ulan Ramadan. Kenapa? Li annahu krana setuhune kelakuan unzila iku den turunake fihi ing dalem wulan Ramadan Al-Qur'anu apa Qur'an wa fihi lan ing dalem wulan Ramadan Lailatul Qadri utawi Lailatul malam Lailatul
qadar. Wa fihi lan iku ing dalem Ramadan asyamu utawi poso al wajib kang wajib. Bi anna sawaban nafali krana sedure ganjarane ibadah sunnah fihi ing dalem Ramadan kasawabil fardhi iku kaya ganjarane ibadah fardu. Termasuk sing nomor kalih saapi-apike bulan inggih punika khairus syuhuri inggih punika syahrul Ramadan. Iku bulan Ramadan karena kenapa? Di dalamnya ada Al-Qur'an. Makanya bolak-balik tak sampai apa wae nek dibarengi kalih Quran niku dadi mulya. Kertas ora enek tulisane apa-apa. Ya ora enek apa-apa kena digawe bungkus nok pasar, kena dibungkus pindang. Tapi nek wis kena ditulisi Al-Qur'an niku beda. Nek nyekelae kudu suci. Panggonane niku kudu nok dhuwur. Nah niku apa-apa nek dibarengi kalih Al-Qur'an niku dadi mulya. Lho, mangka edik tak delok kok statuse Mas Umami ya mbek maca Qur'an gitu. Darusan iki piye kuwi berkomunikasi denganmu kuwi mang to ya. Berarti yo nek maca Quran ora maca Quran das yang penting rindu padha wae yo ora koso. Ya, salah satu bentuk rindu ya dengan membaca Quran. Salah satu rindu mek cah wedok ya sering-sering ngechat, sering-sering ngejak jengkeran. Lah nek ora ngejak jengkeran apa ya ora koso. Ya. Captionnya kan ngono, wis didelok to ki mang ya to. Delok iki kok. Kayak deh, nyekel mic baca Quran nang masjid misalkan, cocok. Tak ongan ngajine kok ya pas ngaji iki pisan dhek kok gawe status iki pisan ngono. Berarti weruh sadurunge kelakuane ya wis iki Mas Umam iki. Ngono to nggih. Pun. Dadi apa wae Syahrul Ramadan niku iso mulya karena dia ada Al-Qur'an. Nang jerone enek malam Lailatul Qadar, enek poso wajib. Ya, ganjarane ibadah sunnah niku padha kaya ganjarane ibadah wajib niku nek nang wulan Ramadan. Qala Abu Bakar Al-Waraqu, ngendika sapa Abu Bakar Al-Waraq, Syahrul Rajab utawi wulan Rajab, Syahruz Zar'i iku wulan gogo utawa tandur. Wa syahru Sa'ban lan utawi ulan Sa'ban syahrul saqi rus'i iku ulan nyirami tanduran. Wa syahru Ramadhan lan utawi ulan Ramadan syahrul hasadi iku ulane manen dalika rozai yang mengkono-mengkono apa tanduran. Makanya bener wong Jawa niku bener ya nek nikah niku dikongkon ulan Rejab ya toh apa-apa niku nek iso ya dikawiti ulan Rejab gawe omah niku ya jerene jen apik ulan Rejab apa-apa nek tandure dina Rejab niku apik jerene wong Jawa-Jawa ngono nggih toh. Syahrul Rajab adalah untuk ijir, Sa'ban untuk nyirami, nek poso karek manen. Makanya bener wong Jawa niku tenan. Enek sing nikah dina ulan Rejab yo enek pakem Rejab terus sing digawe yo enek. Wis wa khairul a'mali lan utawi luweh bagus-baguse pira-pira amal as-sholatu iku pira-pira salat al khamsu kang 5 wektu liwaktiha ing dalem wektune salat. Fa innaha mongko sedune sholawatul khamsi abwabul a'mali iku pira-pira lawange pira-pira amal. Fa idza futihat mongko tatkalane den buka as-sholawatu apa pira-pira salat futihat mongko den buka sairil a'mali apa sekirane pira-pira amal. Wa idza sudat lan tatkalane buntoni apa salat sudat mongko buntoni apa sairil a'mal. Pun nggih. Dadi sing diarani khairul a'mal yaiku salat. Jenengan tak buka nos kedik mawon. Pun nggih. Ten mriki dipun riwayataken saking Kanjeng Nabi langsung sing dawuh. Man shalla sholatul khamsi ma'al jamaah. Iki sing jamaah lho tapi falahu khamsu asya. Sing sapa wonge iso nglakoni salat
limang waktu kanthi jamaah falau khamsata asya, maka baginya akan mendapatkan 5 keistimewaan. Kulo dhewe yo sek latihan apa dhuwure sek bolong urung iso jamaah dhuwure jamaah yo nomah Mbak Zakia wi ngono. Nek kaya Mas Umam piye nek jamaah wis apa Mas? Masjid terus ya. Lah iki cocok iki kok kena gawe dalil iki. Tapi delok, kok nek Mas Umam kok isih iki ya. Al awalu sapa wonge nggih sing gelem salat jamaah 5 waktu ma'al jamaah, sapa wonge sing gelem salat 5 waktu iki kanthi jamaah, maka dia akan mendapatkan 5 kemuliaan khamsata asya. Al awalu la yusibu faqra fid dunya. Siji, wong niku ora ngarah dicoba fakir di dalam uripe nok dunya. Di wong sing jamaah rata-rata ya ora ngarah fakir. Terus mbok bantah apa ya akeh sing budal jamaah fakir ya akeh kok. Wong sing nang masjid iki lak pelarian-pelarian tok. Jawab ngono. Ngeten lho nggih. Kula kei gambaran. Kula jenengan sedaya niku diperintah kali Gusti Allah dikongkon salat, dikongkon poso, dunia sak isine iki dikekno awake dhewe. Terus enek pikiran lah ya wong sing orang ibadah hae sugih. Wong awake dhewe berjamaah salat kok ora sugih. Saman ibaratno kaya wong sing nang jero kandungan. Apa wae disediakno kali Gusti Allah. Bayi kuwi lah ya dikei tangan. Bayi kuwi ya dikei kuping, dikei mripat, dikei cangkem, dikei organ tubuhnya lengkap. Tapi dia kuwi sek urung ngerti kanggone apa. Semono uga awake dhewe ya ngono. Urip no alam donya iki kok dikongkon ngene, kok dikongkon salat, kok dikongkon ngene, kongkon poso. Lah, iki ngono sok ben kanggo bekale awake dhewe no akhirat. Padha bayi kuwi dikai apa jenenge kuping, dikai ngrungokno. Tapi sing ngrungu sapa? Mbokane. Bayi niku dikai yo nek mangan yo teko pusere teko mbokane. Bayi kuwi ya dikai sikil tapi sing mlaku ya mbokane. Dadi kula jenengan sedaya niki dilengkapi kali Gusti Allah niku nek saiki urung roh gunane, tapi sok ben nek wis metu tekan donya lagi roh gunane. Lho nggih to. Kadang awake dhewe mikir cah iki kok ngene iki kenapa? Cah iki kok ngene iki kenapa? Gak roh gunane. Ya padha bayi ya ngono dikai mripat, dikai tangan, dikai sikil, tapi nang jero weteng kuwi dhek gak roh gunane. Roh nek wis metu, roh nek wis pindah alam. Tuh. Jadi sesuai dengan kados ngoten niku wau. Mohon ya kita terus malih. Sing nomor 1 wong sing gelem salat jamaah niku ora bakal fakir di dalam dunia. Artinya fakir ora kok kurun duit tok gak lo ya, kudu luas. Wasani yarfa'ullah ta'ala inda adzabil qabri. Sing nomor kalih kula jenengan sedaya gelem nglakoni salat jamaah diangkat dari siksa kubur. Wasalisu yu'ti kitabahu biyaminih. Somben wayah nompo buku catatan amal menggunakan biyaminihi dengan tangan kanan. Warabiu yamuru ala siratil kalburok. Imare somben kabeh cahya. Mari buktine somben kabeh ora enek bukti sing saiki nyoto kan gak enek. Jadi awake dhewe kaya salat jamaah iki kaya aras-arasen marai buktine iki somben kabeh. Bayi yang ngono wae tanganem somben iso kanggo ngrawek ki Mas Umam. Sikile iso nyaduki Mas Umam misale. Kuwi kanggone lak sok mben. Ya toh. Bayi sing nang jero weteng ki lho. Dikandani ngono sikil ki kanggone ngene, tangan ki kanggone ngene. Kuwi nek wis metu lagi iso. Nek sing nang jero weteng ya ora iso. Niku. Jadi termasuk salat jamaah kados ngoten. Wal khamisu yadkhulullah ta'ala al jannata bila hisabin wala adzabin, mlebu swarga tanpa hisab, tanpa azab. Niku 5 keistimewaane wong salat jamaah. Sak mampune nggih, sak isone
Luwih apik ndi wong wedok salat jamaah nang masjid ana omah? Nah, nek luwih apike ya nang omah secara aturane niku mboten wonten nek wong wedok dikongkon nang masjid niku mboten wonten ya. Kecuali wong gak oleh nang masjid niku perkarane napa? Akeh madharate utawa gae ngono lho nggih. Jadi nek wong jaman biyen iki metu nang omah iso nggarano maksiat lha kuwi luwih apik wong wedok salate nang omah. Ya, tapi nek gak enek madharate apa-apa, ya nek iso nang masjid jamaah, musala ya ora apa-apa terserah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Iki. Famatat mongko wafat Ibnu Abbas sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Fi dzalikal yaum ing dalem mengkono-mengkono dina aifa wa huwa utawi tegese dina yaumul jum'ati iku dina Jumat. Akhire Ibnu Abbas niku meninggal pada hari Jumat. Famadha mongko liwat ala dzalika ing kate saya mengkono-mengkono wafat salah satu ayamin apa telu pira-pira dina. Fabalagha mongko tumeka alian sapa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu karamallahu wajhah annabna Abbas apa setuhne Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma suila iku den takoni sapa Ibnu Abbas andalika saking mengkono-mengkono ai masa ilithalasi tegese masalah telu. Fa ajaba mongko jawab sapa Ibnu Abbas bikada kelawan mengkono-mengkono jawaban. Akhirnya ketika meninggal niku ditakoki jawabannya ya ngono padha wae. Apa hari sing mulia adalah hari Jumat, syuhur sing mulia adalah bulan Ramadan, amal sing apik adalah melaksanakan sholat. Ai bidzalikal jawabi tegese kelawan mengkono-mengkono jawab. Al-madkuri kang tinutur. Faqala mongko ngendika sapa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu karamallahu wajhah. Lausuila umpamane den takoni al ulama sapa ulama wal hukama ulan hukama wal fuqaha ulan fuqaha minal masyriqi ilal maghrib minal masyriqi wiwit saking jagat wetan ilal maghrib tumeka jagat kulon. Nah, makanya nyuwun sewu nggih nek tawasul kadang akeh sampai 20 sampai 23 kuwi janjane ya apa gak oleh Mas oleh ya nek sing nawasuli wa usulihi wa furuihi niku wis katut. Usulihi niku artine pokoke mulai mbah-mbah biyen niku katut. Furuihi cabang-cabange artine anak-anake ngono nggih. Dadi ya untuk pinter saiki nggih saiki wa usulihi wa furuihi niku artine usulihi niku artine pokoke munggah. Misale kok contohnya abah ya Abah Haji Arifin wa usulihi wa furuihi. Nah, denane tapi anak sing ditentang jadi nek usulihi kur kanggo sing wali-waline Gusti Allah mboten. Gak ya. Mboten. Artine wa usulihi wa furuihi niku misale kok kaya Abah Arifin niku wa usulihi niku sak munggahe mbah-mbahe pakane buyut-buyute munggah. Wa furuihi anak-anake sak mengisor turunane. Ngono. Ya, jadi kok biyen kae sadurunge kula apa ngerti ngeten niki ya ditakoni wong, gak ditakoni ya disambati wong. Jere nek wong biasa ra oleh nganggo usulihi wa furuihi. Kuwi khusus kanggo wali. Lho berarti ya gak roh maknane usul mbek furu'i gak roh. Usul niku artine pokok, asale, nek furu' niku artine cabang. Artine cabang berarti apa anak-anake ngono lho nggih. Dadi ya ngono ora kok diklerukno, ora oleh nggo usulihi furu'i gak oleh. Gak ngono gak. Sing bener ya nganggo mboten napa-napa. Tunggale niki wau ya. Bancaan iki lah kula maca sampai 20 mbuh pira iki, Mas. Akeh ya. Lho tak delok lho kok akeh tenan 20 mbuh pira iki, Mas. Alah. Kabeh dicandhaki kabeh. Lho tak delok iki ngisore kaya padha mek sing dhuwur binti iki. Berarti ngono nggih. Jadi saiki kudu rada pinter artine usulihi niku pokoke sak munggah, furuihi niku artine
turune sak mengi iso. Ngono lho nggih. Dadi ora kok gampang nyalahno wong. Sithik-sithik ora oleh kuwi, sithik-sithik kleru kuwi. Nah, kleru nggih. Di pikirane awake dhewe kudu dikepiarno, ora kok menganggap ngono kuwi mawon. Antil kal masail salis, antil kal masail saking mengkono-mengkono pira-pira masalah asalis kang telu. Jadi ketika Kanjeng Nabi apa Sayyidina Ali niku ditakoki wong tentang masalah-masalah tiga mang, ya dijawab lajabu mongko nyekti jawab sapa ulama bimisli kelawan padane ma ing barang aja bakal jawab bi kelawan ma Ibni Abbas sapa Ibnu Abbas lian illa anni angin sedune ingsun aku lu iku ngendika ingsun fi jawab dzalika ing dalem jawab mengkono-mengkono masalah telu anna khairul a'mali sedune luweh bagus-baguse pira amal ma iku barang yakbalullah ta'ala kang nrimo sapa Allah ta'ala minka saking sira sawaun padha uga kanat ana apa amal qalilan iku sithik au katsiron utawa akeh apa to sing diarani api-apike amal api-apike amal adalah amal niku sing ditampa kali Gusti Allah walaupun sedikit utawa akeh. Nah, tanda-tandane piye to Mas? Tanda-tandane amal kula jenengan sedaya ditampa. Apa tanda-tandane? Gak roh ya. Tanda-tandane ya siji. Kula jenengan sedaya niki ketika setelah melakukan pekerjaan niku sek pingin nglakoni neh. Pingin nglakoni neh. Kuwi jenenge salah satune kula jenengan sedaya ditampa kali Gusti Allah. Makanya khairul a'mali ma yaqbalullah ta'ala minka sing ditampa kali Gusti Allah. Siwaun kanat qalilan au katsiran. Mbah sithik mbah akeh jenengan niku wau niku. Wa khairu suhuri lan utawi bagus-baguse pira-pira ulan. Ma iku barang tatubu kang tobat sira fihi ing dalem ilallahi maring Allah taubatan nasuha kelawan taubat nasuha utawa taubat temenan. Saapi-apike wulan yaiku kula jenengan sedaya niku selalu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya iki mau tak ceritani ya. Fudail bin Iyad. Tahu krungu nggih Fudail bin Iyad? Fudail bin Iyad niku adalah ulama Gusti Allah sing biyen niku dadi begal. Jadi wong niku aja gampang nyalahno wong. Artinya ketika awake dhewe niki ndelok wong elek, pemabuk, ndelok wong kok senengane nyolong, ndelok wong senengane wong wedok dan lain sebagainya, aja gampang nyalahno. Termasuk Fudail bin Iyad niki adalah wong sing senengane begal teng tanah Irak jaman biyen. Kuwi wis terkenal nek enek wong haji budal nang kono niku wedi dhek. Dakwani metu bengi karena ada Fudail bin Iyad. Suatu ketika jenenge begal, kelemane ya padha mbek awak-awane niki. Enek wong wedok wayu gitu. Fudail bin Iyad niku delalah masih terus jatuh cinta. Padha mbek trio, misale bar ngetero paket kok enak wong wedok wayu. Pengapesane ya padha. Tapi iki begal. Wong gagah ndahno nek wis keterak wong wedok ya nglimpruk. Beda versi iki. Lho, saking tingine ya Fudail bin Iyad iki ya. Fudail bin Iyad wis jenengan nek ndelok ceritane wis sering masyhur lah ya, wis sering berkrungu tentang jenenge Fudail bin Iyad. Wonge gagah, gede dhuwur, begal, ra ngarah enek wani wong nantang, delalah enek sak klebatan wong wedok wayu. Dhek niku senenge niku sampai kesengsem. Nek cara trio wis seneng bocah wedok mbok apa yo? Mbok parani nomae. Nah, delalah yo ngono Fudail bin Iyad niki bengi-bengi
Nah, perkara ape kandha wong tuane rawani, bengi-bengi niku Fudail bin Iyad niku nginceng. Padha to, Petrio jaman biyen kok gawan mbok ngincengi ngono kae to. Nah, Fudail bin Iyad niku manginceng. Ya. Delalah pas wayah nginceng cah wedok ayu iki mang kok pas maca Quran. Loh, jadi jalan untuk bertobat niku kuatah sangat carane Gusti Allah. Ki tapi aja mbok terok sing masalah iki. Tobaté Fudail nganggo masih cah wedok. Neng ngono aku ya peterok cah. Golek cah wedok ayu, pe tak parani, tak inceng. Delalah kok pas ketepaan cah wedok iki mang apa? Maca Quran. Sing diwaca apa? Alam yakni lil ladzina amanu tahsya'u qulubahum li dzikrillah. Apakah belum waktunya orang yang beriman kepada Allah untuk menata hatinya untuk mendekatkan diri kepada Allah. Lah awake dhewe kan ora paham artine to ya. Mas Yoto cah wedok kuwi mang mbok inceng maca Quran dah ora roh artine bedane kuwi yo ya. Nah, mbok inceng dah pas maca Quran dhek. Macane cah tambah merdune ngene tambah seneng kowe. Ora kok Fudail bin Iyad iki mang hatine bergetar. Wakilah ene sing ngarane no cerita no kitab niku Fudail bin Iyad langsung groblak tiba ceblok. Akhirnya Fudail bin Iyad niki mang wedi teng Gusti Allah perkara masih cah wedok ayu. Nek trio kira-kira ngger masih cah wedok ayu tambah garani maksiat atau garani tobat yo. Maksiat ya. Nah, maksiat. Lah iki ora Fudail bin Iyad niki isone tobat krana masih cah ayu. Akhirnya Fudail bin Iyad niki mang melayu. Ya wis kadung bengi dhek niku enek omah apa jenenge wis rada elek. Delalah nang jero omahe kuwi mang wis enek wong nok sekelompoke kuwi mang. Delalah wong nok kono kuwi mang padha musyawarah. Iki piye? Perjalanane awake dhewe sik adoh. Diterusno to leren. Salah satu enek sing jawab diterusno ae gak apa-apa wong awake dhewe bareng. Sing sitok enek sing ngomong aja diterusno tanah iki bahaya. Nek bengi mesti Fudail bin Iyad niku begal. Padahal Fudail bin Iyad ya melok delik no kono mang. Tuh, apa gak garik atine tambah tobat teng Gusti Allah niku tenanan. Akhirnya Fudail bin Iyad niku perguru teng Haramain tanah haram ya. Niku sampai jadi ulama. Jadi Fudail bin Iyad niku jadi ulama berkat apa? Tobat perkara masih cah wedok ayu. Niku sing diarani tobatan nasuha. Tobat sing tenanan, gak kok tobatan ya. Nah, mangkae apa jenenge teng hadis nggih diterangaken kados ngoten niku. Sesungguhnya orang-orang yang beriman niku seneng diuji kali Gusti Allah dan berbuat salah. Awake dhewe iki wis lumrahe menungso niku diuji berbuat salah, berbuat keji. Namun awake dhewe kudu eling, kudu tetep tobat. Iku lho sing penting niku. Wis, qala Ibnu Abbas. Qala ngendika sapa Ibnu Abbas, taubatun nasuhu utawi taubatan nasuha annadmu iku getun bil qalbi kelawan ati wal istighfaru lan istighfar bil lisani kelawan lisan wal iqla'u lan bedol bil badani kelawan badan wal idmaru lan nyepen ala Allah ing atase yen to ora yaudum baleni sapa wong ilama maring barang naha kang wis negah Allahu sapa Allah taala anhu saking man sing diarani tobatan nasuhan niku napa siji syarate wong tobat niku kudu getun. Ya, getun artine getun niku menyesali. Cah aku tahu berbuat dosa kaya ngene. Cah aku tahu bar nglakoni kaya ngene. Nah, kuwi diarani tobat nasuha. Sing nomor kalih yaiku njaluk sepuro dengan cara bil lisan. Artine kula jenengan sedaya membaca
istighfar, terus tidak akan duwe azam, duwe niat ojo sampai kula jenengan sedaya niku baleni apa sing wis dilarang. Niku jenenge tobat nasuha. Dadi tobat niku syaratnya siji kudu getun, sing nomor kalih dengan cara beristighfar, sing nomor telu ojo sampai baleni ya, ojo sampai baleni neh. Awake dhewe kan ora ya tobat wis pokoke ya jere tobat ora wis ora tak baleni tobat wisan ya. Lah kok delalah baleni neh. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan den dawuhake atau batu utawi atau batu nasuhu utawi taubatan nasuha. Allah ya bako iku yen to ora tetep ala amalihi ing atase amale wong. Atharun apa labet minal maksiati saking maksiat sirron ing dalem sir wajahron lan ngedeng. Sironi artine dek apa bersembunyi, wajahron lan ngedeng. Wakilalan den dawuhake ya utawi tobat tobatan nasuha allati turisu kang nekaake apa allatina sahibiha ing wong kang duweni tobat al falaha ing bejo ajilan hale agi-agi dunya. Pun nggih nek adzan iki lho nggih sampean perlu kula sampaiaken nek adzan niku aja nganggo falah lho nggih. Hayya 'alal falah ya aja. Sing bener piye? Hayya 'alal falah iki. Ya nek nggo tasdid lame mbok tasdid niku artine petani, bertani. Ya sampean hayya 'alal falah niku berarti sampean nok speaker masjid ngejak padha budal nok sawah. Yo. Di ngoten nggih. Asyhadu alla ilaha illallah ngono bareng kadang tak rumo sing ngandhan nang masjid iki. Muga Mbah Basri gak wis cocok, Mbah Basri wis bener. Ora Mas Umam liyane. Ora Mas Umam ora. Ora kowe Mas. Tenan ora. Jadi asyhadu alla ilaha illallah ngono bareng kok kadang. Iki tak rungo kok nggo illallah iki piye? Illallah tasdid iki kok di onoki di benerni nggih. Nah, dadi kados ngoten niku falah niku masuk termasuk niku wau. Pun nggih termasuk sing diarani tobatan nasuhan niku ora baleni maksiat sing sir utawa sing jahar, maksiat sing secara diam-diam utawa sing secara terang benderang. So trio ya ngono. Nah, nok kamar pengen delok perindapan mbok delok ngono. Wanita perindapan. Kuwi jenenge sir, maksiat secara diam ora kok ora enek sing roh. Nah, sing jahar piye ya nglakoni maksiat secara terbuka. Makanya nyuwun sewu dawuhipun Kanjeng Nabi kullu ummatin mu'afan illal mujahirin. Setiap umat Kanjeng Nabi niku nek duweni dosa bakal disepuro kecuali wong sing maksiat secara ngedeng illal muhajirin. Yaiku nek enek wong kok dia misalnya nyuwun sewu ya. Apalah contoh maksiat sing ngedeng apa? Ya, mau karaoke maksiat apa Mas? Ternyata. Oh iya. Wis pokoke maksiat contohnya kaya minum-minuman keras. Niku kan maksiat gitu. Lah dia dengan bangga misalnya kok diedeng dengan cara digawe status, gawe story WA, gawe no live TikTok misalnya gitu. Dia ngedeng dengan cara nglakoni maksiat tapi dia dengan bangga terbuka ya, terang-terangan berbuat dosa itu gak bakal diampuni kali Gusti Allah. Ngremehno jenenge gitu. Jenenge kan ngremehno. Makanya awake dhewe nek berbuat dosa yo duwe isin lah nggih. Minimal aja diedeng ngono lho nggih. Karepe aja diedeng, aja diketok-ketok. Ketokno ya wis lah cukup awake dhewe urusane awake dhewe mbek Gusti Allah. Sapa ngerti nyuwun sewu ya. Kadang nek wong delok live awake dhewe
kok nanti lah ki kok enek wong ngombe-ngombe Sherlock ngono bareng njaluk Sherlock langsung diparani ya gak yo kena awake dhewe minimal nek misale kok maksiat yo digawe dhewe aja diedeng pun niki termasuk jenenge apa taubatan nasuha. Wa khairul ayami lan utawi luweh bagus-bagus dina ma iku barang takhruju kang metu sira fihi ing dalem minat dunya saking dunya ilallahi taala maring Allah taala bil mauti kelawan mati mukminan hale iman billah kelawan Gusti Allah. Saapi-apike dina yaiku ketika awake dhewe niku keluar artine meninggal dalam posisi iman kepada Allah. Wa syair min bahril basit. Enak setunggalipun syair bahar niku cara ngono apa ya? Note lah nggih. Apa ya? Ya note niku bahar basit. Amma taro kaifa yublinal jadidan. Amma taro ana ta ora ningali sira kaifa hale kaya apa. Yubalina ngerusakake ing kita aljadidani apa bengilan rino. Wa nahnu lan utawi kita nal abu iku dolanan kita fisirrin ing dalem samar wa iklanin lan ing dalem ngedeng. Apa to awake dhewe gak ngerti bahwa dunia niki iso awan wengi niku termasuk ngerusak awake dhewe. Lah kok ora persiapan. Sedangkan wanah nunal abu fisirrin wa iklan. Awake dhewe niki selalu bermain-main. Bermain-main dengan dunia. Makanya no surat Al-Fajr fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Ora enek sing nyandak ya. Gak apal ya. Trio yo rapal yo. Ya. Jadi urip nang donya niku mabtalahu niku artine cobaan balak. Nek awake dhewe dikai nikmat, awake dhewe dikai kemuliaan kali Gusti Allah, niku awake dhewe niku akroman. Ngomong Gusti Allah niku mulyakno awake dhewe. Ya toh? Wa amma idza mabtalahu faqadarahu alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Nek ketika Gusti Allah niku nyoba dagangane ora patek payu, rezekine sempit, apa-apane angel, niku jenengan kandha teng Gusti Allah ya Allah, jenengan niku kok ora ngajeni aku blas. Lho dadi Gusti Allah sampai di ngono iki. Dadi antara wong oleh nikmat karo wong oleh balak niku artine oleh musibah niku padha-padha nang donya niku musibah, tergantung awake dhewe. Dikai duwe akeh ya musibah, ujian, kok ora musibah ujian, dikai melarat ya ujian, tergantung awake dhewe. Iki lho apa ki mang surat Al-Fajr niki mang lho. Ya. Wis kurang saithik. Kok yo akeh san. Latar kunanna aja condong sira temenan ilat dunya maring dunya wa sukhrufiha lan pepaese dunya. Lho, iki lho nggih. Kula jenengan sedaya dieling-eling aja condong terhadap dunia karena dunia niku wis jelas rusak. Apa to sing gak rusak njajal nang donya? Apa? Enek sing gak rusak nang donya? Kabeh mesti rusak. Omah ya rusak. Sepeda ndah lho. Jere kok gawenan endi tahan karat, tahan banting, lagi banting ya pecah. HP jering-jering ngono kuwi. Jadi apa wae sing enek nang donya niku mesti aja condong nemen-nemen bakal rusak. Fa inna autonaha mongko stune pira-pira omah donya laisat iku ora ana apa auton di autonin iku kelawan pira-pira omah hakiki. Di dalam dunia itu tidak ada yang hakiki ya, laisat bi autonin, tidak ada omah sing pasti. Wa'mal lan ngamalo sira linafsika krana manfaati awak sira min qablil mamati saking sedurunge mati fala tahurroka mongko aja mbujuk
ka ing sira kasratul ashabi apa akeh pira-pira kanca wa ikhwani lan seduluran. Ngene lho nggih, sampean ngamalo mulai saiki sakderenge tekane Pak Pati. Sampean jangan terbujuk oleh orang-orang sing kancane akeh. Sampean aja terbujuk wong sing donyane akeh. Lah kadang awake dhewe cah sek enom kok wis duwike sakmono kae. Cah sek konan kok wis jamaahe sakmono kae. Niku adalah tipuan dunia semua. Intinya napa wa'mal li nafsik, kula jenengan sedaya kudu golek amal kanggo awake, sangu kanggo awake dhewe. Qauluhu utawi dawuh sa'rin kaifa yublinal jadidani. Ing lafat iki mang ayyufi nana laila tegese ngrusak ing kita al-lailu apa bengi wa naharu lan rino. Wa hadhil abyatu utawi iki ikulah pira-pira bait sab'atun kang pitu min bahril wafar saking bahar wafar. Tun sabu iku den bangsaake apa pitu lil Imamil Ghazali rahimallahu taala wa nafa'na bi ulumi wa barakati amin. Kurang saidi. Ata telubu ana ta karep sira antakuna ing yen ta ana sapa sira kasiron iku akeh malin apa arta. Wa yusma'ulan den rungokake minka sanging kira sira qauluka apa pengucap ira fil maqali ing dalem pengucap. Lho iki wis terhadap dirine awake dhewe kabeh. Awake dhewe niki seneng golek apa akeh bondo ben dinut, ben dindel wong, ben disungkani wong. Ya toh? Awake dhewe niki seneng dirungokno wong. Jengerane awake dhewe ben dirungokno wong. Nah, yusma'u mingka qauluka fil maqal. Wa mingkulin nisa'i lan saking saben-saben wong kang wadon. Tura den tingali sira widadan ing den senengi. Tusayyaru bihi bungah sira bihi sebab tura widan. Wa mingkulir rijalan saking saben-saben wong lanang. Oh, iki padha wae. Kikur kesenangan dunia niku berarti isine kur bondo, isine kur seneng diwahno wong, isine kur wong wedok ayu. Isine donya ngono kuwi mang. Wa ya'tiyaka lan nekani sira alghina apa sugih. Lho, wa tura lan den tingali sira sa'i dan hale bejo. Awake dhewe nang donya niku dipingin disawang dadi wong sugih. Pingin disawang dadi wong bahagia. Mas Umam cah uripe kok bahagia tenan. Isu wis ngalor ngidul ngopi, penak. Awan saiki yo ngenteni info gitu. Urip kok nempel enake ngono. Kuwi lak sing nyawang wong liya, nek sing Mas Umam dhewe sing ngrasakno ya. Padha wae. Lho, dadi dunia niku kados ngoten niku. Ya isine ya wis kur ngoten niku mang. Muhaban kang den wedeni, mukroman kang den mulyaake, wa kathirul malin lan akeh antone. Ket mang sing dibahas kur duwe, akeh duwe wong wedok. Gitu. Ini adalah tipu daya manusia kaya ngono kuwi mang. Tunggale Fudel bin Iyad iki mang. Gitu. Gagah dah nek keterak senyume Mas Trio yo. Wong wedok dah keterak senyume lesung pipine Mas Trio yo tetep konoan. Ya pipine Mas Trio lak ya bolong to nggih. Jadi kan lesung pipi kuwi mang. Ya ngono. Leleh tetepan. Leleh iki ora kok perkara seneng pengen geceki bocah kok kaya ngene ngono lho. Maksudnya iki ngono ora kok leleh seneng ga. Oh iya aku yo to Trio iki ngono paling kira-kira lho ya. Wa tufalan den cegah sira kulo hadisatin ing saben-saben belahi wa makrin lan tipuan minal a'dai saking pira-pira musuh wa miman lan saking wong kana kang ana sapa man waliyen iku nguasahi. Fayaqulu mongko maca sira ya hayyu ing lafat ya hayyu ya qayyum yang lan lafat ya qayyum alfan kelawan 1000 ambalan mukallamatan kang den sempurnake alama maril layali ing atase liwate pira-pira wengi. Kula jenengan sedaya dikongkon ngenteh-ngentehno maca ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum lho. Makae biyen wali-wali biyen yo bener sing diwiritan sing diakehno ya qayyuku ya qayyumu wis kuwi tok.
Rono ya iki mang dasare ternyata no kitab nggih wonten ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum niku wau. Bilailin kelawan ing wengi au naharin utawa awan. Annafi ma stune iku ing dalem barang. Asyartu awa isyarat ingsun ilahi maring ma murakhisol kulli ghalin apa kang meruhake saben-saben kang den larang. Falazim mongko tetep ana sira ma ing barang zakar tukang nutur ing ingsun wala tadak lan aja ninggal sira hu ing ma. Fafihi mongko sebab ma tabluhu tumeka sira ar-rutaba ing pira-pira pangkat al awaliya kang luhur-luhur. Dadi kula jenengan sedaya niku nek pengin pangkate luhur ya iki mang dunia niku ora usah di nemen-nemen. Artinya sifat dunia niku rusak. Bojo ndah sing jere mingir-mingir ayu ya 10 tahun kemudian ya tetap. Makanya kadang ya review istri 5 tahun kuwi mang ya. Nah TikTok kan enek ngono kuwi to ya. Nah, walaupun turun mesin 2 ngono piring jere. Nah TikTok sing cah anyar-anyar ku lho kok ya enek ngene bareng aku ngono. Oh ya. Jadi sifat dunia niku ora enek sing kekal. Sifat dunia niku abadi. Dajal golekno to. Contone sifat dunia sing abadi apa? Ora enek. Ya kur jere api abadi kuwi tok. Ya padam bareng kadang kok. Apa to sing nang donya abadi ora enek. Semuane niku rusak, nggih. Jadi kula jenengan sedaya bener sekali syair niki mang ya. Ya, termasuk sing kudu dihati-hati masalah wong wedok. Sing nomor kalih masalah bondo. Sing nomor 3 masalah pangkat. Nang mriki kan diterangno ngoten, pengin dimulyakno wong, pengin omongane dienggo wong. Nah niku kan kabeh kan perkara pangkat. Nggih ngoten mawon ingkang saged kula aturaken mugi-mugi manfaat barokah mangapunten ingkang sakadha-kadhaipun wal maqalatu hati wa arbaun wallahu a'lamu bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtani fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansani ya rabbal alamin. Ngapunten ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.